Retinan neng pasewakan busana maneka warna Puspitang Udana Iwang Pancera Sarwa Rama Ranggeng Manekara Narawata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring teca leliwaran lerki laci sireng kadhet om Bimbo kekanda Katyupeng Maruta Katyupeng Maruta manto Saparan kang mangambar kongas Anjah ingkang puspitarum asilireng samirana mrek Sekar Kadung mangambar oh
Niwang Sukmana mangadilinuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng sinunggi datanawarat ora mengko dhisik kadangipun Kakang Garabaruji Dimas Harya Setyaki marmane jeneng para pekenira manira Siadi Bima Kunting ya tambak yuda ingkang tak piji caket sowanmu nang ngarsaning sun Marata diage tatanan barisaning para wadyabala sartane para kawula ingkang padha gantung sipa. Aja nganti ingkang padha saur manuk. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Nunamin pasang Kalimantabi. Dina bina ing ledoni dumawing tawang towang. Linepat ing tulak manu Koko Prabu. Wantar Sabtu temu banget iku Putu Kanjeng Koko Prabu. Amiji tuwin paring dawuh dumateng ingkang rayi Garabaruji. Ngrumaosi bilih derajat kula mriku ingkang dados abdi Paduka Gusti kula Sangnata pramila sampangke kula boten badhe suwala kula ajrih menawi kula nampi tukanipun Koko Prabu Ndrawati. Pramila menapa inggih sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat lan badhe kula istanaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah nunun iki ya kadangipun Kakang Setyaki. Yen mangkono pakanan kang utama tindakna selawase urip. Kasinggihan. Namung dereng lan sasampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjusan Putu Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya kadangipun Kakang tak tampa ora lewat pangestuning sun wae tampan ana. Singa mulang jaya. Sampun sanget anggen kawula pundi dayani marang kasantosan gesangipun ingkang rayi pun Setyaki Koko Prabu. Ya nun iki apa dene Kakang Patih Udawa Kakang Kresnengkara marmane jeneng para minangka dadi badal wakiling sun marata diage pranata tata rakit ingkang prajan negara Dwaraka atur marang panjenenganing sun aja ngasih karemben Kakang Udawa. Lah nun iki. Nunamen pasang Kalimantabi tinebine ngluduni dumawing tawang towang. Sinuwun para Ndrawati. Sewu lepat aturipun ingkang abdi kepatihan diageng pangaksami sinuwun. Karana radya randhat anggen kula matur. Nanging menawi Paduka ndanggo bab tuturaken ing prajan negaring Dwaraka tartentu sadaya tan badhe kuciwani. Para kawula samya sayek saka kapcaka luring nusa bangsa. Tuwin praja negari Dwaraka mendhaipun dumateng prating prajuritan ingkang boten kendhat nyetan sagegladhen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katempu parang muga tatentu boten badhe anggepuk unca Paduka Gusti kula Sangnata ing ati kepatihan rembug kasawurna putung semoga kabandhemna. Ya inun ya gawe bombong lan marem manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira ya mung anggonmu sowan sartane anggonmu lungguh nang ngajenganing ingsun kok sajak kurang prayoga Kakang Udawa. Nuwun sewu seragam kula sesak sinuwun. Ndilalah kentekan menika kula wau. Iya. Sarudi nulu ning atase jeneng para kuwi derajat patih. Seba nang ngersaning ratu mangka udele ketok. Nyun pangapunten. Nyun pangapunten ingkang kathah sinuwun. Ya ora dadi ngopo Kakang Udawa. Iya nun. Nun mangke Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Sewu lepat aturipun ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna kula tadhawadana krana kula wantun andhangutu nambagaken dhumateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung mugi rawuhipun Koko Prabu Baladewa anggenipun parab wonten para jenegari Ndrawati nganti mring karaharjan. Koko Prabu
Ya jagat pangestu Ngorwaya Bathara jagat Patindra Jaladewaku balatala. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ya Yayi. Sekawitpun Kakang Sananing Prajanegara Ndrawati nampa pambagya rajani Siadi. Ya Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Slamet sawanipun Kakang Rana angen Swijaya Poral pun Kakang ngaturake pudya pangestawanipun Kakang bae kunjuka ana ngersaning Yayi Prabu Ndrawati Kresna. Koko Prabu kasinggihan menapa ingkang sampun paduka dawaken badhe kula cancang pucing meni dumawing wijang weketing Wradaya saestu dadosaken cahya ner cahya daging rah kayiwanan. Mboten langkung mugi kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Nun mangke sasampunipun aradi sekeca anggen paduka Kanjeng Koko Prabu ngaso wonten Prajanegari Ndrawati kepareng ingkang rayipun Sri Bathara Kresna ingkang rayipun Padmanaba kula nedya nungsung mawarta kula nedya nyuwun dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa menggah punapa ta sababipun wondene sengkan-sengkan datan pepoboyan menawi alih utusan gandhe sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negaring Mandura. Koko Prabu Mugya samangke paduka kestu paring dawuh kang tetela sakmangke kang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu ya jagat pangestu Kresna kula wonten timbalan. Sewu-sewu luputipun Kakang nggonipun Kakang matur sartane sowan ana ngersaning Siadi diagung pangaksamamu ya Dimas. Mboten dadosaken sawijining perkawis niyatanipun paduka kadang wredhanipun ingkang rayipun Padmanaba. Ya. Kresna wonten timbalan. Yektine sawanipun Kakang iki ora saka karepanipun Kakang pribadi, nanging sayekti ana ingkang nyurung kelawan mulganing kekarepanipun Kakang. Nggonipun Kakang kudu matur ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Tulung ngari kapungkur pun Kakang nampa nawala saka ngarsaning kadangku para Pandhawa. Surasaning nawala ingkang den tapastani dening Yayi Prabu Darmakusuma ngandhake yen to para Pandhawa rasuh meneh bakal nganake tetaning agung ning pasabinan praja negara Indraprastha. Kresna yen temengkupun Kakang dhewe tumuju budal sowan ana ngersane para Pandhawa wedine mengko gek-gek pun Kakang kleru nampa atur saka kadang-kadang para Pandhawa. Mulanane Baladewa sowan ning Prajanegara Ndrawati iki pun Kakang tak miterang sartanipun Kakang tak njaluk dawuh Yayi Prabu Kresna. Apa pancen Yayi Prabu Kresna uga nampa nawala saka Yayi Prabu Darmakusuma saka para Pandhawa? Apa perkara iki mau mung pun Kakang ingkang nampa sartane mung pun Kakang ingkang kapiji sowanku ditimbali dening para Pandhawa? Kresna long-long ramyan ingkang driya Laryawang Candra katawangan sumo engkas kato ritan lemot kapyarsaning rocit param remeng driya manawung kakawung nyawang wisesa jagat pangestu Ngorwayah Bathara jagat mangke Koko Prabu sewu lepataturipun ingkang rayipun Padmanaba diagung pangaksami. Mboten kateges kula badhe nyemoni dumateng menapa ingkang sampun paduka ngendikaken
Nanging panjestu sakmangke mboten namung padha Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang nampi nawala saking kadang kula pun Yayi Prabu Darma Kusuma. Inggih kadang kula pun para Pandhawa ing Amarta. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu. Sakmangke ingkang rayipun Padmanaba ugi nampi nawala saking ngarsanipun Yayi Prabu Darma Kusuma saking ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa. Surasaning nawala ingkang raka ing Ndarawati sakmangke kasuwun supados paring sakbiyantu dhumateng para Pandhawa. Nanging ugi wonten surasaning nawala ingkang pungkasan Pandhawa nyuwun sakbiyantunipun ingkang arayipun Sri Bathara Kresna ugi nyuwun sakbiyantunipun padha Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Sanes kok sakbiyantu tenaga nanging para Pandhawa namung betaken dhumateng paseksenipun ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna menapa dene paseksen paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Waladala. Ya. Kresna yen mangkono cocok. Yen mangkono padha lan apa kang pun Kakang nalika semana nampa nawala saka ngersani Yayi Prabu Puntadewa. Inggih. Kula kang saka kuwi ayu. Besok apa? Nggone pun Kakang bakal bisa nyekseni kan para Pandhawa nggone bakal miwiti nganakake tetanen agung ning Prajanegara Ngamarta. Merga gegayuhane para Pandhawa kuwi luhur Yayi. Gegayuhane para Pandhawa kuwi pancen ing tembe mburine bakal murakabi tumraping kabeh tanpa cicir sanjane para kawula ning Prajanegara Ngamarta. Mula lahir lan batin pun Kakang bakal nyengkuyung marang para Pandhawa nggone bakal miwiti nganakke tetanen agung. Inggih Koko Prabu. Ya. Kula kang saka kuwi. Ngenteni besok apa bakal tumeka titi wancine digege mangsani delak wancine. Enggal-enggal wektu dina iki pun Kakang bakal ngandhi daya-daya Yayi Prabu Ndarawati bakal pun Kakang kanthi ning Prajanegara Indraprasta Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga nalin trompek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurdukura rek kagiri-giri Didemataring pasewakan negari Ndarawati laku semanten jaga kregdatanmu badatanmu sih nata ing Ndarawati nampi pangandikan saking nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa wekasan dadosaken kanyut prangka waju kanyut jarewa ngaganten warjo jareng wakeca nginanga durung abang itu durung wanjing dasaring pertala kasaru geger jaba piyang ngarsa takaping wong paseban pono amok apa to kang dadi darunane lambu ora ana gajah putri macaning wedha saka wantilan kejawi amung maraptanipun pandhita ing Sukalima sang tapa Bregawandana nenggo utusan saking Prajanegari Ngastina ingkang mantun minggah mataning dhatula Prajanegari ing Ndarawati nalika semanten pepeh pindha sata metarangan jejegitan sang tapa Gandura karo kagat kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca enek daya pinggir budaya negeri
Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumatabra kanggang awito dedenceng dencengan ya jagat pangestu ngorwayah ubatara jagat nun mangke Koko Prabu Baladewa katengipun Kakang Yayi Kresnapa dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nampi rawuhipun Bapa Penemban Durna mboten mangling ingkang minggah wonten ing Daturaya Praja Negari ing Darawati Koko Prabu ya jagat pangestu Kresna kula wonten timbalan nadyan dikaya ngapa Bapa Penemban Durna kuwi dadi guru para Pandhawa inggih gandeng Bapa Penemban Durna iki dadi guru ning para Pandhawa mesti wayahe Prabu Ndarawati uga dadi murite Bapa Penemban Durna merga Yayi Prabu Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngesuwi marang tindak saklakune para Pandhawa mula kang saka kuwi ala dikaya ngapa nadyan ta wong tuwa sithik akeh meneng ilmu ana ngersane Si Adi Marata Dyagi Kresna dangunen sartane bagekna pijinen rawuhe Bapa Penemban Durna ing Sukalima Kresna kang adiku inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi gaya sira kurang kepenak Padmanaba nuwun mangke Bapa Penemban sewu lepat aturipun ingkang putra ing Darawati kula tadah wadana estunipun kaget setaning manahipun ingkang putra ing Dwaraka sareng kula nampi rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima rawuh wonten Praja Negari Darawati sakmangke kula aturi paring dawuh nanging saderengipun paring dawuh langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya raharja mugia konjuka wonten ngarsa paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Bapa Penemban Kenthos waru gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana alas dadi wana. Nuwun sewu anak Prabu Ndarawati. Menawi kula mboten matur ingkang kados mekaten mriku wiyaga kalian sinden-sinden do dadi damen. Inggih. Pramila menawi kula mboten matur ingkang langkung sora menika kula mboten badhe wonten ingkang saged narabuka lan midhanget dhumateng aturipun ingkang Bapak ing Sukalima. Inggih, Yai Naknen inggih.
ngaturaken pambagya raja mugi kunjuk bapa nemban. Samangke sawanipun ingkang bapa ing saka lima wonten praja negari Ndarawati mangke karajan. Wilujeng miring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda cinaketna mring Karahayon. Tuwin Juwana Basuki sawanipun ingkang bapa ing saka lima nggih. Pambagya raja sampun ingkang bapa tampi kunjuk damel pombong ing manah. Oh, mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun kang bapa mugi kunjuk wonten karsa paduka anak Anggir Ndarawati. Bapa Remban Durna sampun kula tampi mboten langkung kaprayogakna arawipun wonten praja negari Ndarawati. Kula neknan. Oh, sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa anak Anggir Ndarawati. Bapa Remban arawipun Bapa Remban Durna mugya kinantenan karaharjan Bapa Remban Kumbayana. Oh, menika Pak Prabu Baladewa. Iya. Sinten? Pak Prabu Baladewa. Lho. Teka mawi tembung Pak mriku dos pundi? Nuwun sewu. Nalendra mriku kedah nggadahi bawa leksana, kedah dipun celuk utawi dipun undang mawi sebutan Pak. Menawi mboten mawi Pak menika kirang sopan. Ngaten Bapak Remban. Nggih. Ah nggih. Nanging mriku pasewakan. Nggih. Sing kandha nek mriku pasar nggih sinten? Lho. Nggih. Araharja rawuhipun Bapak Remban. Pangestunipun anak Anggir Pak Prabu Baladewa. Sowan kula mangke Basuki Yuwana Widatene sambi kala tebih saking Rubeda. Cinakena ing Karahayan. Karahayan mriki ngono. Karahayon lan Karaharjan. Kula gabung dados tunggal Karahayan ngaten. Iya. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak Remban Kumbayana. Oh, sewu lepat aturipun ke Bapak samangke. Badhe dipun pidhangetaken lan dipun tampi dening anak Prabu Ndarawati. Inggih, anak Prabu Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nyuwun diagung pangaksami nggih. Jernyatanipun kula menika ngurmasi kula minangka jejeripun tiyang sepuh. Tartentu kathah tutur cewek ing atur kula sakmangke badhe kunjuk wonten kersanipun anak Anggir Ndarawati kula nyuwun mangapunten. Mboten dadosaken swijining perkawis. Ah nggih. Estunipun sawanipun ingkang bapa mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Anamung sawan kula mriku dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana, inggih anak Prabu ing Ngastina. Inggih anak Prabu Jakapitana ingkang sakmangke utusan kaliyan ingkang bapa ing Sukalima supados kula kedah sowan wonten praja negari Ndarawati. Inggih. Sowan kula tebih-tebih saking Kabupaten Wanasari saking negari Ngastina menika namung badhe nyendikani dawuhipun anak Prabu Duryudana. Kapure sowan kula kedah ngebon-bon enjang jejawasonten. Ngebon-bon enjang jejawasonten menika tegesipun Grimis. Grimis menika lerek ing Rembag badhe pinuju wonten ing ingkang bapa badhe ngemis wonten kersanipun anak Anggir Ndarawati inggih Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke kula badhe nyuwun sabiyantu senjata pitulungipun Anggir Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Oh, mesaken kawonten praja negari ing Ngastina. Mesaken kawonten kawulanipun wonten praja negari ing Gajahhoya. Ugi mesaken dumateng anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jakapitana inggih kadang paduka ing Ngastina. Samangke sampun kadya kaya wong bingung kenganglengan awit sampun boten mangertosi kedah kados pundi malih anggenipun badhe lumampah gesang wonten ing Madyapada. Awit dipun sababaken negari Ngastina ingkang sampun wonten tigang candra menika Ketaman Pagebluk nggih, Ketaman Pagebluk. Pramila samangke gandeng anak Prabu Jakapitana sampun tela dawuhipun Bapak Remban Durna kula suwun samangke supados nyuwun senjata pitulung dhateng arsanipun Koko Prabu Ndarawati. Pramila kula kedah wonten kersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang boten wonten sanes wigatos kejawi kula namung badhe nyuwun ngampil wujudipun senjata cakra badhe kula boyong wonten praja negari Ngastina kinarya tumbal wadaling praja negari Ngastina ing Taman Pagebluk nggih. Pramila wale-wale menapa menawi dipun maringaken ingkang bapa ngaturaken panuwun tanpa pindhan wontine boten dipun maringaken kula nyuwun ngaterangan lan sababipun ingkang gumatha anak Anggir Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu ngara. Bapa Remban, kula wonten dawuh. Mboten kateges kula mriku badhe
awel masraken wujuding senjata cakra wonten ngarsanipun bapa Penemban Durna Sokalima. Inggih. Nanging mugi dados ning kawuningan anggen kula mboten badhe masraken senjata cakra wonten ngarsanipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika awit dipun sababaken senjata cakra sakmangke mboten mapan wonten ing pakedungan pusaka negari Ndarawati bapa Penemban. Lho, lajeng senjata cakra mapan wonten ing pundi? Wonten ing pegadaian menapa pripun? Nuwun sewu lho, menika pusaka kadewatan, menika pusaka Kanalindran, pusaka negari Ndarawati menika dados dayanipun anak Anggir Ndarawati, anak Anggir Sri Bathara Kresna. Menawi ngantos negari Ndarawati koncatan senjata cakra, sinten ingkang kapitunan? Nuwun sewu. Senjata cakra mboten mapan wonten ing pagedungan pusaka negari Ndarawati menika mboten kateges linggar, mboten kateges murca saking negari Ndarawati. Nanging sakmangke krana wonten salah setunggaling perkawis ingkang kula mboten keduga kiyat nampi daya saking senjata cakra. Pramila sakmangke senjata cakra kula pasrahaken sawetawis dal dhateng ngarsanipun Kaka Prabu Baladéwing Mandura. Pramila mesti kemawon Bapa Penemban Durna pirsa wonten mriki lenggah Kaka Prabu ing Mandura menika kula dangu rawuhipun kula aturi prapta wonten praja negari Ndarawati ingkang baken badhe kula pasrahi wujudipun senjata cakra sawetawis wekdal awit kula mboten kiyat nampi dayaning senjata cakra. Pramila sakmangke menawi Bapa Penemban Durna badhe mbetaken senjata cakra inggih nuwun sewu. Anggenipun sesambetan pirembagan sanes kok kaliyan ingkang putra ing Ndarawati nanging kelawan Kaka Prabu Baladéwing Mandura Bapa Penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngenting konem yang kalian kangkong baksi ber lole kentos waru gembol astaka swala somorante hawala gamanaga kula goprit gantil buntuting selikur. Nuwun sewu anak Anggir Prabu Baladewa Anggir Prabu Baladéwing Mandura Bapa Penemban kados pundi? Sajanggenipun maring dawuh dhateng kadang kula Yayi Prabu Sri Bathara Kresna tuwingset lenggah paduka. Abenajeng kalaring ingkang putra ing Ndarawati ingkang putra ing Mandura Bapa Penemban wonten perkawis menapa? Nuwun sewu. Mrika kala wau lereking Rembag ingkang Bapa ing Sokalima badhe nyuwun ngambil wujuding senjata cakra dhateng ngersanipun kadang paduka. Ing Ndarawati inggih menika pun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, lajeng nanging nuwun sewu miturut pangandikanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna senjata cakra mboten dipun asta dening Anggir Prabu Ndarawati nanging krana daya pangaribawa ingkang sakmangke nedeng owah saking senjata cakra menika tumuli senjata cakra kapasrahaken dhumateng paduka anak Prabu ing Mandura inggih anak Prabu Baladewa. Nuwun sewu. Gandeng lereng yang Rembag kula mrika mbetaken senjata cakra nggih nuwun sewu. Kepareng gandeng jenengipun kaliyan senjata cakra. Nanging nuwun sewu. Midhanget pangandikanipun Bapa Penemban Durna Sokalima badhe nyuwun ngampil senjata cakra dhateng ngersanipun ingkang putra ing Mandura. Nuwun sewu. Senjata cakra menika sanes kagunganipun ingkang putra nanging senjata cakra menika kagunganipun Yayi Prabu Kresna. Lho, nek ngaten paduka anak Prabu Baladewa mboten nyepeng wujudipun senjata cakra. Lair lan batos babar pisan kula mboten mbeta kula mboten nyepeng wujuding senjata cakra. Lho, lajeng ngendikanipun anak Prabu wau? Piye Yayi? Waduh modar. Walah kobong. Dos pundi kok sajak kaya wong bingung. Nuwun sewu. Sakmangke pancen estu. Senjata cakra kula beta, senjata cakra mapan wonten ing kancing glungipun Kang Putra. Nanging
Kala wau pangandikaning kok Yayi Prabu Ndarawati senjata cakra mboten saged lan mboten kepareng oncat saking astanipun ingkang putra ing Pandura. Menawi mboten pikantuk idi palilah saking Senopati Ndarawati. Pramila nuwun sewu. Gandeng senjata cakra kula beta, senjata cakra kula asta nanging menawi kula mboten pikantuk idi palilah saking kadang kula garba ruci paksa kula mboten saged masrahaken pawurban. Mangkahanggra sursumbar mawalindra apa mekuncing kumaludha kuntargata. Setyaki Begawan Durnawi ngendikane anak Prabu Baladewa kowe dadi panentu yen to sakmengko aku diwarengake apa ora nyuwun ngambil wujuding senjata cakra. Apa pancen bener? Yen to aku matur senjata cakra ora tak parengake oncat saka astane kok Prabu Baladewa terus kowe arep apa? Setyaki Wonten dawuh Bapa Weremban Durnawi drajating Brahmana aja ngawuh gawar ngawur basa tata krama unggah-ungguh. Nulagi pendhita menika nak wonten saka lima samrika Begawan Durna sowan teng negara Ndarawati derajatipun sami kalian Setyaki. Lho. Banjur piye Setyaki apa kowe ngeparengake? Apa kowe maringi dipalilah ngersane anak Prabu Baladewa? Yen to sakmengko aku kudu go iso mboyong wujuding senjata cakra. Begawan Durna. Apa? Yen to aku mbok keparengake maju, nggonku matur aku arep adu arep Dewa. Babakan nggonku bakal nyuwun ngambil wujuding senjata cakra. yen to aku maringi dipalilah nanging dipalilah dudu kok pangestu sartane atur saka lisane Setyaki. Apa munggu Begawan Durna kowe trima? Trima wae. Oh, waton kabeh kuwi mau dadi srana. Senjata cakra iso tak boyong ning Praja Negara Ngastina. Yen ngono tampan ana kepelane Setyaki. Wahidan. Jagat pangestu ngoro wayahu Bathara jagat. Walah iki wong sak pasewakan kok padha nyambung kabeh karepane iki piye? Nuwun sewu Kaka Prabu menapa ugi tanggap dumateng menapa ingkang sak mangke kula aturaken. Tanggap Kresna, tanggap. Aku dong. Aku paham ning ana wong siaran kaya apa kae. Wah, edan. Ning meh wae kobong pun Kakang. Liripun mau nalikanipun Kakang nampa ature Begawan Durna yen to senjata cakra tak gawa. Lho aku ki ora rumangsa nggawa wujute senjata cakra. Lah kok aku kok diarani nggawa wujute senjata cakra. Ning bareng Yayi Prabu ngatungke tangan kejepit mau pun Kakang tumuli tanggap ing sasmita. Inggih Kaka Prabu.
Setyaki kene karo Begawan Durna ya kaya li sengit. Bayi. Udawa mau nanti. Niku Kakang Udawa nembe wara-wara. Bakulan lampu. Patih kok ya gaweane kok serabutan. Wah, edan-edan apa-apa diayahi. Koko Prabu. Piye? Sareng kula gelar kula gulung lereke ngrembakipun bapa rembantu anggenipun badhe nyul ngampil senjata cakra mriku namung badhe damel srana ringking para Pandhawa. Lho la iya, pun Kakang mangerteni. Inggih. Sebab mesti wae bapa Rembandurna pirsa sartane mangerteni yen to rasane meneh para Pandhawa bakal miwiti sartane bakal nganakake tetane nagung ning Praja Negara Ngamarta. Mula Kurawa padha golek karti sampe kok golek karingjane para Pandhawa. Mula kang saka kuwi sing ati-ati. Sing ati-ati. Aja ngasi iki mengko para sata Kurawa gawe kisruh kahanan Praja Negara Ndrawati. Inggih, inggih. Yen mangkono Setyaki Wonten dawuh. ndak lilani sak mengko ngepyakno barisaning para wadyabala saka Praja Negara Ndrawati supaya tata gelaring baris ingkang wigati ora ana kejaba amung rondani kanan Praja Negara Ndrawati. Wis taken dawuh. Renganten sampangke badhe wonten lampah ingkang ageng. Mestine mangkono. Yen mangkene kaya wis purna gati ning mananggilan Kakang Udawa. Selawe. Kakang Patih Udawa. Selawe untuk telu. Sak iso dijolke. Kakang Patih Udawa. Wonten dawuh. Marata diagi bubana kang padha sipa ingsun kundur kedaton. Ayi, sendika ngestaken dawuh minjang menapa bidalipun. Ora ketang-teni sambung bocol lintang tumuli budal dina sak mengko nyun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning pananggilan. Arsa sang nata kundurang kedaton jeluk saking dampar kecana kinabit gamparan gading. Kadharaken sangjaning Pramban jadi manggung tanggung Jaka Maloro ingkang samya ngambil upacara Kurabun. Kastara tindanya Sang Sri Naranata Sang Prabu Sri Bathara tansah ngunjuk muji syukur wonten ngarsaning Gusti karya luka.
yo. Wangsit pindha kompang ngajaping matu sarening tawang susangin ngendi nggone Kanjeng Rama penemban nyadong dawuh Kanjeng Rama kula sawang saking tapel wates negari Ndarawati teka Kanjeng Rama penemban Durna kadya dawah kalenggak menika wonten perkawis napa wonten perkawis apa matamu kuwi ra wah wis ngerti wong tua gedabikan goleki pernah ora ketemu kudune sing tak waca ki notasi budal lan notasi tambal ban Tudang kluntung. Paduka menika kenging napa? Mbah, mangkel aku. Mangkel kalian sinten? Mangkel karo kendanganku dhewe. Mboten sisadipun mangkeli nyatanipun sedaya sampun sami trima, sampun sami nampi dumateng awutanipun Rama Penemban. Ya Ben. Nyadong dawuh. Ah, menungsa ora tatanan satama. Wonten dawuh. Kowe mestine minangka kowe iki minangka majaku, kowe minangka anakku, kowe iki putra saka 5. Putra ya atmajaning Sang Tapa Begawan Durna. SN. Ya iki. Kowe ngerti bapakmu diajar dipulosora karo Setyaki, kudune kowe ngewangi. Oh, parat. Menungsa ora tatanan. Kula piyambak sejatosipun ugi nyumurupi namung Setyaki wonten pundi sak menika mapanipun kula mboten mangertosi. Goleki rumangsane. Sageleme dhewe ora. Lihu. Dongeng ente su si temunggul matenono temunggul apa dosane ngungguli cengengesan klecam-klecem
karo mlintir brengos. Kurawa ki nek niate wis elek. Tembe burine ya bakal elek. Lho. Kowe iso muni ngucap kang kaya mangkono. Dasarmu apa? Begawan turu anggone Prapta ning Prajanegara Ndarawati. Nggunake pawadan negara Ngesti Taman Pagebluk kuwi janjane rak mung ndobos. Kuwi janjane rak mung ngapusi, ya ora. Lho. Ora kok teges ngapusi, mergo pancen negara Ngastina iki ke Taman Pagebluk. Aku iso ngarani. Aku iso mastani yen to negara Ngastina ke Taman Pagebluk yen to aku nyumurupi kanthi Permana Jati. Kanthi mripatku dhewe yen to negara Ngastina pancen Taman Pagebluk. Nanging yen to mung miturut ature bapakmu sing ora iso diugemi. Ora-orane wong Ndarawati. Aja kok Prabu nadyan Setyaki ora bakal percaya karo ature bapakmu. Parat. Yo. Perkara Rama Penemban Durna ngapusi apa karo Ratu Ndarawati sing aran Pak Prabu Kresna. Dudu perkaraku. Ning perkarane Aswatama karo Setyaki ning kene. Mergo kowe wis wani mulasara, kowe gawe babak kulite. Wong atuwaku ya bapa Penemban Durna. Mula cilik aku ora nrimake gedhe aku kudu mbelani kelawan wong tuaku. Mula kaki maju. Ora minggat saka parepanku rak senteng ndasmu. Wah, glithuk ndasmu. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis. Lir kencang ing alis risang mawe gandrung. Hai. Ora-orane Setyaki wedi karo anak jaran matamu. Yo, ora minggat saka marwet candhak siramu cemplungke pulsek gondang mati dene aku kowe. Oh. Awas kowe. Oh. Ah. Hit. Wah. Oh. Jalu amu kaya ngene parat. Ah. Yang Sabato. Oh. Hit. Hut hut. Ah, hut. Aduh. Mati kok. Aduh. Aduh. Oh. Hit hit. Ha ha. Hit.
Wah. Asik. Ha. Wah. Oh, parat. Oh. Atos kowe. Dudu menungso kowe. Ah. Hit. Oh. Aduh. Oh. Aduh. Ayo. Oh. Hut. Siapa tuh? Ini. Oh. Biar kowe. Awas, yo minggat lo. Hei. Wah. Lo. Wah. Ha. Lho, atos tenan iki. Menungso kaya wesi. Hei. Hei. Aduh. Oh. Hei. Lo di kowe. Ha. Hei. Ha. Hei. Oh. Oh. Ah. Galingan ora? Tangane kewirangan kok. Yo. Asik. Hit. Hit. Ya. Oh. Hot. Oh. Ah. Hit. Ah. Oh. Wah, bajirit. Giadamu luwih dawa bang-bangane tekku. Oh, hi, hu. Oh, ah. Waduh. Oh.
Apa? Mati. Hut. Oh, ah. Hi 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 hi. Yo ah. Weh. Delah. Paman. Apa taning dadalan ning dalan akawa pati mati keneng apa mati tikane ngono soto cocok prating kikir sukmanyo hilang para kanyo terus kan lindeng Kurawa berguguk nguta waton ora gelem mundur style iki ora kena apa kelakon bakal ana perang gedhe ana praja negara Ndrawati yen pancen kudu kaya mangkono tak antepi tak lakoni bakune kowe kudu bisa njaluk pangapura lan Kurawa kudu bisa gawe Setyaki utamane Ratu Ndrawati sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna sujud ning ngarepaning Gandruna. Barat Surtayuda sajak arep wani. Yo kene iki dudu negaramu, kene iki dudu papan dunungmu, kene dudu dangkamu. Negara Ndrawati rembug ngujak-jakan Setyaki sing ora nrimake yo ning kene diteter jiwaning Kasenopaten yo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Setyaki Triajat apa kowe? Ho!
Askoe. Ha. Duh. Candhake. Wah. Has. Candhak tanganmu triajat apa kowe? Ha. Yo. Has. Sok minggat iya. Hei. Oh. Dah. Has. Hei. Jiret sikilmu kowe. Pecah dasmu. Hahaha. Cadyak kowe. Yo. Ah. Weh. Hut. Ha. Yo. Hit. Jomigat kowe. Oh, Etian. No. Wah. Hut. Oh. Kowe arep malah gendiran nyok. Oh. Loh. Wah. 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 Wah.
Madya. Hop. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Aja mati tenan iki. Nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu anak Prabu. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Mboten kateges kula ajeng ngisra negari Indrawati niku mboten. Mboten kateges kula ajeng ngisra negari Indrawati niku. Mandeg. Mandeg riyen. Nggih. Ampun. Ampun. Ampun, ampun. Madhep mriki. Nggih, nggih, nggih. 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 Ampun, ampun, ampun dicabut. Niki jenggot leh kula ngingu 3 sasi. Lega. Nggih. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Ha iki wong tuwa bocah semene teneh ngentek kempengan. Sampeyan ngrumangsani wong tuwa kudune sampeyan di murid. Sampeyan duwe seswa sing aran Kurawa kudune sampeyan iso ngandani sing becik-becik. Sampeyan mriko derajating pendhita. Sampeyan mriko derajating brahmana aja sageleme dhewe. Nggih, nggih. Senajan to sampeyan mriko tinemu pepunden kula, tinemu pundhanipun Yayi Kresna. Ning sampeyan tekan negara Ndrawati, dudu teng negara Ngastina. Ora sageleme dhewe. Nggih. Pendhita nek rupane kaya Walid. Bocah sembetengan. Oh. Ngapunten. Ngapunten. Kondur. Nggih. Kondur. Nggih. Tesih kenging kula pringgake becik sampeyan kondur. Mumpung Baladewa dereng ngamuk, Mumpung kula dereng nesu. nggih. Kula menika kalian panjenengan menika kula tasih ngabekti jalaran panjenengan menika ugi gurunipun Baladewa. Nggih. Nenek sampean tekan kene mau gawe kisra nuwun sewu Baladewa wis ana ing Mangapura. Mula mboten sumbut kalian le bengok-bengok. Setyaki Wonten Jawu. kadangmu Mandura iki. Lah kok dadi kaya mangkene nganane iki piye? Iki setaken Jawu. Tatkala narapa Kresna pantula sanyakra Are sancah nawisuta Koko Prabu kula aturi sare. Ya Kresna wajan. Yekti nggonipun Kakang duka-duka kaya mangkene mau nganti aku wani santak lawan Bapa Nemban Durna. Sayekti aku mung jaga sartane aku mung ngugemi supaya negara Ndrawati aja nganti ana dardah, aja ana nganti kuthaing ludi roncating nyawa antarane Kurawa mungsuh wadyabala saka praja negara Ndrawati. Inggih. Banjur kepareng Yayi Prabu piye? Pun Kakang mbok larapake ning alun-alun iki ana wigati apa?
Nuwun sewu. Kula kinten tinimbang kula kalian panjenengan ngrembug utawi gagas dumateng pun para Sata Kurawa. Kula kinten wonten ingkang langkung prayogi lan wonten ingkang langkung wigati tinimbang perkawis menika. Lho. Tinimbang gagas marang kanane para Sata Kurawa ana ingkang luwih wigati. Inggih Koko Prabu. Apa Kresna? Lho nuwun sewu. Sakmangke wontenipun para Pandhawa anggenipun badhe ngawontenaken tetane Nagung wonten Praja Negari Ngamarta mriku nggih. Kados pundi panjenengan mriku? Kagyatrisang kapirang urinangkul kinempit kempit. Dusang retnaning bawana. Wala jagat pangestunggara Kresna wonten dawuh sing gedhe pangapuranipun Kakang. Nggih. Sangka nggonku ora kuwo ngempet mubal babal kanepson aku kudu ngundurke marang para Sata Kurawa nganti aku kelebihan. Yen to para Pandhawa wektu dina sak mengko mbutuhke kelawan sak biyantunipun Kakang apa dene jadi. Nggih. Lah menawi ngaten benjang menapa ngentosi menapa malih? Ya mangkono ayo tak dherekaken ing Praja Negara Ngamarta Yayi. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Panalinganira lumajaring ratri linenggak sangganira kapisanan aneng perang Bharatayuda mong arep gawe srana ringkih para Pandhawa kok dadi angel anggone para Sata Kurawa arep ngucik katentremane para Pandhawa ning atase mung arep nganake tetane Nagung mongko ingkang ngesuwi ya ingkang ndombengi ora kejaba mung anak Prabu Ndarawati angel temen tuturane Pandhawa. Tak kira ora bakal bisa kelakon entuk pangalembanane saka ngersani anak Prabu Jaka Pitana ya yen to Begawan Durna ora golek pangrekada ya liyane parat.